Tapi sampai nek karo nyekeli mik gerakmu rap. Iya, gerake gak anu. Gak konsentrasi belas. Ya wis sing nyanyi Mas Lanto ya. Aku sing nyanyi sampean sing ngobah. Ngobah. Ngomong karo tukang kendang. Tapi pengen. Yo masuk, Mas. Yo arang-arang lah, tak iwangi ya. Tapi yo pengen, Mas. Yo pengen nyanyi karo ngene. Yo, enggak apa-apa. Oke. Lanjut. Loh, iya. Tapi
Lho ya ben ora out kok. Lah nek nganu ning tower lek out tenan repot malah. Sido tamat. Lah sido tamat kok ya. Heeh. Wis, kok enak lho. Rawitan enak lho. Bar iki langsung lanjut lek wong ya. Ya. Sama yang kemarin lak padha penake to. Padha penake to. Iya, jane. Penak to garapane Oh, aman bojoku ning kono aman. Sorry bojoku. Sing ndi sing bojone Mas Widodo sing ndi? Sing ndi? Bojone Pak Widodo saudara-saudara ngacung. Oh, alah halo Bun. Sampeyan iki tenanan pro. Lah kek sing ngacung wong limo iki. Akeh banget lho bojone. Akeh meno. Ya pokoke seneng dhewe. Wah, Sing ayu dhewe, sing nganggo klambi pink Mas. Nilai sik yo, Mbak yo. Nilai bebas iki. Ben tambah sehat olahraga. Ayo. Aman ya. Yo, 12 nilai wong kok. Arep ditotose tapi. Lorong angene wis mari. Terus iki apa meneh? Lah lorong angene mari kok malah tambah lewung. Aku aja dilirik. Ya, ora gelem dilirik. Alah Mas, ora usah dilirik. Aku ngelirik Mas Wanto elek. Ojo ngelirik. Ndak, kono iki soalnya gampang terspona. Ayo. Lewung. Panggah, celeguk ya. Joget yo. Tinggal sing sehat dhewe Pak Widodo. Ayo sini. Oh, monggo. sabar. Matur sembah nuwun, Bos. Bapake Mas Yotan nggih. Ndak ngene lho, iki kok kadang-kadang mek ngerti jenenge bose ora ngerti jeneng asline. Ya njal kenal jenenge sapa? Ayo sapa jenenge bose? Ya.
Lah dalah Lah nggih. iya. Yo cek tak tutukne dintekke lagu nisan. Sik nyandak to, Riz. So, baru nanti disimpen-simpen ya. Sing siji karo dandan kono Ya, sijine nanti. pangkat dilanjut. Ayo, Ya. Nduk. Sabda pandita Matur suwun. Terima kasih ya Mas Widodo, Mas Widodo. sudah mau kesini Nggih. goyang bareng.